Panganan khas Tulungagung ki apa ae? Kepo. Timbang kepo ki lho deloken. Order guys. Order guys. Mantap. Nang grendul, guys. Apa itu? Rujak guys. Pecel guys. Pak gadung guys. Tretek, guys. Pak rambak guys. Nogosari guys, mantul. Sik akeh liyane lur. Pengen roh rasane. Aja lali mampir nang kutha Tulungagung.